Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wajada lan nemu sinten Kanjeng Nabi. Nemu sinten Kanjeng Nabi rihan ing ambu. Thayyibatan kang wangi. Faqala nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi. Ya Jibril ruhi Jibril. Ma utai apa to? Iku hadhi raihatu iki wangen. Kolan jawab hadihi Jibril hadihi raihatu utai iki ambu wangen iku hadihi utai iki ambu wangen iku raihatu masyitoh ambune masyitoh binti Fir'aun dikurmawan wa auladihalan piro-piro putrane masyitoh benama indam suwijine waktu huwa hiya utai masyitoh iku tamsutu nyisiri utun jungkati sapa masyitoh binta Fir'aun ing anak wadone si Fir'aun idzakoto dumadaan gugur uto gigul opo almistu jungkat fakolat nuli ngendika ngucap sapa si masyitoh mau ing pengetikan bismillahi ta'isa Fir'aun bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ta'isa tuno uto ciloko sapa Fir'aunu Fir'aun fakolat nuli ngucap sapa ibnatu Fir'aun anak wadone si Fir'aun ing pengucap awlaki onoto iku kedui siro robun utai pangeran gheru abi kang saklini bapak ingsun fakolat mulin jawab sinten masyitoh na'am yo kolat ngucap sopo ibnatu Fir'aun afa akhbiru onoto aleh khubar ingsun bidzalika kelawan mengkunung-kunung laki robun ghairu abi. Abi in bapak ingsun. Kolab jawab sinten si masyitoh. Naam. Fa'akhbarat mongko aweh khobar. Sopo ibnatu Fir'aun hu ing Fir'aun. Fada'a nuli ngajak nuli ngundang. Nuli ngundang sepo Fir'aun ha ing masyitoh. Fakola Fir'aun awlaki onoto iku kedui sirwadun robun utai pangeran gheri kang sa'liyane ingsun gheri kang sa'liyane ingsun kolat jawab sepo si masyitoh na'amgi robi utai pangeran ingsun warob buka lan pangeran sirot iku Allahu Gusti Allah. Wa kana lan ana iku lil mar'ati kedua wadon. Tekesi masyitoh niku. Apa ibnani anak luru. Wa zaujun lan buju. Fa arsalam mongko akon sepa Fir'aun. Ilaihi marin kuwau. Masyitoh mar'ah ibnani wa zaujun kuwau. Farawada mongko ngrayu sapa Fir'aun almar'ata ing wadon wa zaujaha lan bojone si mar'ah ayar si'a ingin to bali sapa mar'ah wa zaujaha antinihima sanging agamane mar'ah lan zaujaha fa baya mongko ora gelem sapa mar'ah lan zaut niku wa faqala Fir'aun
ini sak temene ingsun iko tilu wong kang bakal mateni guma ing sira loro. Kolat masyitoh ihsanan kelawan bagusno sira mingka sang sira ilana maring kita ing kotalta lamun mateni sira na ing kita anta ja'ala yinton dati aki sira na ing kita fi betin ing dalam umah wahidin kang siji fa tudfi nana mongkon liti pendem kita fihi ing dalam betu wahid niku wau jami'an hale sekabihane. Kola Fir'aun zaka utai mengkono penggawe iku laki kedui siro bima kelawan barang laki kang tetep kedui siro alena ingatasi ingsun minal haki sangking perkara sing hak. Fa'amaron li perintah sepo Fir'aun biba korotin kelawan kendil kang gedi minuhasin sanging tembogo. Fa'uhmiyat mongko dipanasake itu diumopake apa si bakoroh. Suma amaron diperintah sepo Fir'aun biaklan bakoroh litulko supaya den tiba ake sopo masyitoh fiha indlem bakoroh ya yo masyitoh wa aula duhalan piro-piro wa aula duhalan anai dua anak isi masyitoh wa faulku mongkoden cegurake sopo masyitoh ila akhirinku masyitoh bujuni sa anak ini kuau wahidan khalisici wahidan khalisici hata balagu singgut temeko nikuti yang sedantani wau masyitoh sa bujuni sa anak ini asgoro rodiin ing luwih cilik-cilik e bucah kang cilik fihim ing dalem masitoh ilah faqala rodi ya ummah he ibu ki'i ya ummah he ibu ki'i negura sirwadun wala tatako'i lan ojo condong sirwadun fa'inaki kronosak temne sirwadun iku al-haki ingatasi perkara kang bener. Fa'ulkiat mongko dicegurake sepo masyitoh iya ya masyitoh wa'olaha lan anake si masyitoh. Bismillahirrahmanirrahim. Lan setunggal pun wekdal Kanjeng Nabi pas perjalanan niku nemu enten ambu sing banget wangine. Nggih. Ana ambu sing banget wangine. Lajeng Kanjeng Nabi niku matur kalih malaikat Jibril, "Ma hadhi raihatu?" Niki ambu napa? Kok ana ambu banget wangine? Lajeng malaikat Jibril jawab, hadihi ra'ihatu masyitoh wa awladiha. Niki ambunipun, ambu wanginipun masyitoh uga putra putrane. Setunggalipun wekdal tatus masyitoh menika juru sisire tukang nyisire anake Fir'aun. Benama Tamsutu binta Fir'aun. Satu seketika niku nate masyitoh niku gek nyisiri njungkati anake Fir'aun. Dumadaan pas njungkati niku wau njungkati gikol. Pas njungkat gikol niku wau masyitoh maus bismillahi ta'isa Fir'aun kelawan nyebut asmane Allah ciloko we Fir'aun. Nek dimaknani ngoten niku. Jadi pas njungkati anak wadoni Fir'aun jungkate gigol langsung masyidoh niku maos bismillahi ta'isa Fir'aun lawan nyebut asmane Allah Fir'aun niku tuno atau ciloko kurung kados ngoten niku wau anak wedoki Fir'aun niku ngomong kalih masyidoh Allah ki
Robun ghairu abi. Himasito. Apa awakmu di pangeran sakliyane bapak ingsun? Karena kan Fir'aun itu ngaku-ngaku dadi napa? Pangeran. Lho, napa sampean kuwi di pangeran sakliyane bapak ingsun? Lajeng fakolat. Masito jawab, "Naam." Nggih. Lo gadah pangeran sing mboten bapake jenengan. Lajeng anake Fir'aun sing wedok niku ngomong meneh. Afa akhbiru bidzalika? Api. Apa tak uduhke wae? Tak kabarke kabar iki ning bapake aku. Tak critakke masalah iki ning bapake aku. Jago kate to kandhaan. Lajeng Masitoh jawab, "Naam, monggo narik diceritakke ning bapake njenengan." Mas Tifior. Fa akhbarathu fada'aha. Lajeng anake Firaun sing wedok niku laporan kalih raja Firaun. Nggih. Laporan nek mau kok Masitoh kuwi pas jungkatan gigol, jungkat tiga kok mungel kados ngoten niku. Lajeng Masitoh diundang kalih Firaun, ketemu Firaun, Firaune ngomong, "Awlaki rabbun ghairi." Himasito, apa awakmu kuwi di pangeran sak liyane ingsun? Masito jawab, "Naam." Niki hebati Rabbi wa Rabbuka Allah. Pangeran kula ugo pangeran panjenengan niku Gusti Allah. Niki hebat pemberani. Atus Firaun niku jasate ting Mesir nggih, muga-muga njenengan saged dugi Mesir, kula nggih penasaran. Enak nyen pengen delok jasate buka ting nikmawan ta YouTube kan. Kan paling enggak wuruh-wuruh riyen. Memang dina apa menika? Di paringi diawetke terus masih orsinil. Kapan-kapan kumko tuki mriko ngoten. Tapi nek ketemu Fir'aun ramang tahlili ila khodorati khususon Fir'aun Al-Fatihah gak usah delok ae. Kok ditahlili malah ndungone kono tobat. Pun langsung mleh. Dadi wau si Fir'aun takok. Alaki Rabbun Khairi. Bahwa mungkin di pengiran saat ini ingsun. Masih Tuhan jawab, "Naam Rabbi wa Rabbuka Allahu." Pengiran kulo dan pengiran panjenengan niku Allah. Lajeng posisi meniko, Dewi Masih Tuhan niko gadah anak kalih. Isi cilik-cilik. Lan duwe bojo. Lajeng napa niku Raja Fir'aun akon niku wau Masitoh kalih bojone niku dikumpulke intine dirayu men gelem nyembah Fir'aun dadi pangeran. Dirayu, "Ayo kowe nyembah karo aku wae, wong aku pangeranmu kok." Intine ngoten gambarane. Tapi pripun Masitoh uga garwane fa'a baya. Boten purun bangkang boten. Pangeran kula lan pangeran panjenengan tetap Gusti Allah. Iki luar biasa nih Dewi Masitoh niku wae. Faqala ini qatilukuma. Lajeng Fir'aun ngomong, "Nek awakmu gak gelem ngakoni yen aku iki pangeranmu, aku bakal mateni awakmu kabeh. Tak pateni nek kowe gak gelem ngakoni aku pangeran." Jawabane Masitoh pripun? "Ihsanan minka ilena ing qatalna antaj'alna fi baitin wahidin fatudfinana fihi jami'a." Monggo nek pancen jenengan badhe mejahi kula, pejahi mawon kula, mboten napa-napa. Kula nyuwun jenengan nek mejahi kawula dipejahi kanthi ingkang sae. Kula nyuwun jenengan dadoske kula bojo kula sak anak-anak kula dipendhem ting satu tempat, satu rumah jadi satu. Ampun dipisah-pisah. Iki luar biasane napa? Siti Masitoh, mila lajeng jasate sampe menika niku makome isih napa niku? Wangi sampai sekarang. Wis jelas ahlu surga niku. Dadi njaluke ngoten niku. Monggo nek jenengan badhe mateni kula, monggo patenana kula ora apa-apa. Kula nyuwun mangke kula lan keluarga kula dipun pendhem ning satu tempat, aja dipisah-pisah. Ba'da niku Fir'aun jawab, "Zaka laki bima laki alena minal haq." Ya wis,
nek pancen intine penek kuwi penjalukanmu, tak turuti. Apa sing dadi penyuwunmu? Njaluk dipendem satu pendem tak turuti. Fa amara bi baqaratin min nuhasin fa ukhmiyat. Terus Firaun akon pasukane konjiku bakor, pendil gedhe saka tembaga. Lajeng kendel niku fa ukhmiyat dipanaske diumbapke. Wonten ingkang sebagian riwayat niku ngendika niku toya isine, tapi ana sing ngendikake niku mboten toya tapi minyak zaitun. Dadi kendel sing gedhe niku wau ya gedhe wong kapasitas iso kanggo wong mlebu wong kan. Ora kencenge sing geholke ora. Kenceng kuningan lemparin beras berapa kilo niku menungso ya. Menungso papat iso mlebu. Ngipun. Ana sing ngendikake ning kono kaya banyu, ana sing ngendikake minyak zaitun dipanaske diumopke. Suma amara biha litulqa fiha. Pun terus Firaun akan mulai dicegurke. Dan pada proses niku wau sampai teng anak-anake dicegurke saka siji. Sengaja Firaun niku nyegurke Dewi Masito niku sing paling akhir. Sengaja tujuannya apa? Mbok menawa dekne engko iso berpindah keyakinane. Boroh bojone cegurke, boroh anake cegurke, yuk berapa berubah. Untuk tadi iman kali apa? Fir'aun. Kalau di negeri kemudian dikatakan wahidan, lebok ke sisi-sisi sehingga sampai jatai anak sing paling cilik. Anak sing paling cilik masih toh niku umure nembe pitu 7 bulan. Ora iso bayangke to nggih. Coba ora iso bayangke kulo jenengan. Bojone wis cegurke, anake sing nomor 1 wis cegurke, njuk anak sing loro ge umur pinten? 7 bulan. Kok tetap teguh iman ini kok luar biasa. Wong anak dhewe njana wong kepleset nangis golek yo, sapa sing nangis? Kenapa kok kepleset? Sapa sing nakal tak jeweri lak ngoten nggih. Makane gol kepleset rebutan permen iso geger kok. Nggih, niku. Niku wow. Tinggal anak sing paling cilik niku sing umur 7 bulan. Lah, manusiawi lah. Masih toh niku rada bingung. Murus wae anakku karek dicegurke. Hebate melih niki termasuk khaliqul adah. Bocah cilik wis iso ngomong. Lari alit sing umur 7 wulan niku ngomong, "Ya umah, ya ibu. Pun kula cegurke mawon mboten napa-napa. Jeneng ampun meresani kula terus cegurke mawon mboten napa-napa. Fa innaki al-haqi. Jenengan sampun leres liwat dalan sing bener. Cegurke mawon kula mboten napa-napa." Niki luar biasa ini sinten? Anak niku wau termasuk khaliqul adad, cah cilik umur sangat pinen 7 wulan wis iso ngomong. Nek sakniki ana terjadi yo napa nika rame mesti viral napa niku ting TV to di suwane njaluk banyu di fu mari yo. Fa'ukiyat hiya wa aulada. Langsung estu dicegurke sampai keempat niku sedus tanten garwane lajeng putrone kalih lajeng masitoh niku luar biasa. Kala rawi wa takalama lan guneman fil mahdi ing dalem ayunan utawa bandulan sapa arbaatun wong papat wa hum utawi wong papat iku sigharun pirpro kang cilik rupane hada iki anak masitoh niku wau wa syahidu Yusuf lan wong kang nyekseni Nabi Yusuf wa sahibul jurat lan bocah kang nyekseni wali Jurej wa Isa bin Maryam Isa bin Maryam. Lajeng rawi ngendikaaken dados enten sebagian riwayat nih, karena ada yang mengatakan lebih daripada 4 nggih. Wonten sebagian riwayat ingkang ngendikaake dadi ana bocah cilik papat sing isih cilik sining ayunan carane si umure cilik epol tapi bisa ngomong termasuk khaliqul adad. Sopo diantara niki wau putrane sinten Masitoh. Nomor loro wong sing nyekseni Nabi Yusuf. Nomor telu bocah sing nyekseni Jurej. Nomor papate Isa bin Isa bin Maryam. Niku termasuk napa menika khaliqul adad. Terus niku
cah cilik sing duwe keistimewaan isih cilik wis iso napa ning ngomong niki enten sekawan dalam sebagian riwayat, tapi teng riwayat ingkang sanes lebih daripada niku tasik punjul mboten cuma napa menika enten ingkang ngendikaken pitu sing saged termasuk khairul adat kalau terangkis tunggil mawon sing soibul juret nggih wis tau kurung opo urung tapi tak critake men tambah kurung. Nek wis ndang wis tau kurung men tambah apa ngoten iki. Juret niku sinten? Bismillahirrahmanirrahim. Dados termasuk niku wau sing saged ngomong bocah cilik niku nggih menika bocah sing nyekseni juret. Juret niku sinten? Wong sing ahli ibadah. Jenenge niku Jirjis. Jenenge Jirjis. Wa kana min khabari anau kana ya'budullah ta'ala fi sayma'atihi. Wonten ceritane juret niku wau wong sing seneng ibadah ning musolane dhewe. Dados kuwi ambek niku nggih musala dhewe ibadah salat terus niku gaweane juret niku. Faja'athu ummuhu wa nadathu min khariji sayma'atihi. Pas nalika niku juret niku ngibadah lajeng ibune niku ngundang-undang. Ibune juret niku ngundang teng jawine musala niku. Ya jure, ya jure. Lah posisi niku jure nembe salat. Nembe salat. Lah pas salat niku jure batin ati. Ya Robi, ummi wa salati. Niku kerenteke jure. Duh Gusti, kula niki nembe salat kok ibune kula niku nimbali kula. Kula saene ngistokke dawuhe, jawab dawuhe ibu, napa kula neruske salate. Niku teng atine. Tapi kenyataane jureh niku mboten jawab. Milih dileruske salate. Bakdo niku ibune niku wangsul mulih. Lajeng hari berikutnya, ibu jureh niku dugi mulih. Teng wingking teng jopone musala. Ngundang mulih. He ya jureh ju. Ya jurehu, ya juret. Lah posisi juret niku wau sami wong seneng ibadah terus. Posisi isih napa? Salat. Pas salat niku kiambake ya mbati meneh. Duh Gusti, ibu kula niku ngundang kula ya. Kula isih salat. Saya ini kula jawab ibuke kula napa neruske salate kula. Juret tetep. Akhire neruske salate pun. Hari berikutnya, hari yang ketiga, ibune juret niku ngundang-undang meneh. Ya jureh ju, he juret. Niki wau padha mleh, si juret niku ya teng ati bingung gek salat terus, ibadah terus salat terus. Ngomong ya Rabbi ummi wa salati. Duh Gusti, ibu kula niku ngundang kula. Kula nembe salat. Kula nyembadani undangan ibu kula napa kula neruske salate. Akhire tetep neruske salate yang kuwi. Lah karena ping pun ping telu diundang napa mboten nyaut lajeng ibune juret niku ndonga. Ndonga, Allahumma la tumidhu hatta yang dzura fi wujuhil muslimat. Ya Allah Gusti, muga-muga njenengan mboten mejahi juret anak kula sehingga kiyambakipun delok wadon nyuwun sewu WTS. Ditunggu ibu ini dengan mukum-mukum jenengan buat matanya anak kula sampai anak kula delok wajahe pelacur-pelacur wong sing tukang zina. Lajeng wonten hadis dipun ngendikaaken lakana jurejun faqihan lakota'a sholatahu. Ande kata jureh niku kok wong sing alim ing ilmu fikih mongko yek tidak ini kudune medot sholate luwih apik medot sholate wong sholat napa su sunat nyembadani pengundangi ibune. Dalam kondisi ngoten menika ngepasi tiang Bani Israel niku padha rembugan do kumpulan gek ngrembug juret niku wau. Kok wong kaya ngene modele do muskil do rembugan karo juret lan napa niku do ngomongke lek ibadah juret kok luar biasa. Wa kana fihim idzaka imra'atun baghyun ay zaniyatun.
Lah ketika Bani Israel niku wae padha kumpul ngomongi juret niku wae dumadakan teko pelacur sing tukang zina sing timri dipun ngendikake la yaroha ahadun la iftaran. Sing sapa wae wong kok ndelok pelacur niku sing wis-wis ora tau kok selamat mesti kefitnah. Mungkin wah ini pol nek nggih kowe ora iso mbayangke wong ora tau ketemu kok. Wis kira-kira mungkin bodhine luar biasa lah sempluhe lah. Ngoten niku wapi ayu sip ketilang. Nah niku wae. Apa kok ketilang? Ya wis piye. Nah niku wae. Dadi ana wong pelacur niku wae sing teko ning kumpulane Bani Israel niku wae. Sing sapa wonge nek ketemu niku mesti kena fitnah. Si pelacur niku ngomong, "In situm fatam tuhu lakum." Nawake pelacur, "Nek sampean kabeh kok kepengin ingsun fitnah jureh, aku tak sing tandang gawe." Wah, lajeng estu niku wae sing pelacur niku teko nekane jureh. Lajeng wa ta'aradat lahu bima takdiru alaihi alaihi falam yaltafit. Begitu si pelacur niku wae tekan panggonane jureh ting musala niku. Ki ambeke madhep ditep si jureh. Dengan segala upaya pelacur nggudu jureh sak entek-enteke. Tapi hebate jureh falam yaltafit mengwe ora. Luar biasa to. Khusuke njuk kaya apa salate. Wong dhewe sing ora digodho nek salat ngamingu. Ya toh, niku digodho pelacur sing terkena. Ya sing sapa nek ketemu kuwi mesti kena fitnah. Yo mbok mono sandene ayune niku wae. Digodho sampe entek-entekan pun falam yal tafid mengwe ora jureh niku. Falama aisat minhu cepat lihoin. Bakdo niku rumangsa putus asa si pelacur. Wah kok hebat banget tuh jurat gitu. Panjang ahli ibadah. Jurat tak bedo ngalor ngidul nitan gulon gampangan ilah niku kok. Kok yura kepencut minggu we ora. Lajeng kiambin putus asa. Bar putus asa si pelacur niku wau nemoni golek tukang angon. Wah yura klasi. Tukang angon waktu ditemoni pelacur ini langsung klepak tau nggih. Ketemu tukang angon. Lah intine pun si pelacur njaluk sing tukang angon iku men napa nika menyetubui si pelacur niku. Wah gelem banget iki. Mungkin gratis to. Wah, beneran. Nggih. Lajeng famat lajeng niku meteng si pelacur niku meteng. Lah nalika anake niku lahir, lah si pelacur ngomong karo Bani Israel. Kali Bani Israel niku innahu min jurej. Iki aku sendiri anak. Iki anak hasil aku hubungan karo jurej. Ngomongnya kaya ngono. Faja'u ulaihi wadamu soma'atahu. Wah, lajeng si Bani Israel ngerutuk. Musolani jurej dirubuhke. Waja'alu yabribulahu. Terus, bakda musolani jurej itu dirubuhke. Jurej dimasa. Dikontali sak marmarmi. Wah niku kondang nek jurat niku hubungan kali niku apa? Pelacur buktine niku wau anak niku wau. Faqara lahum. Pas dimasang ngoten niku wau, jurat ngomong kali Bani Israel. Masya'alukum. Hei apa sing mbok lakukan iki? Kok musuh aku mbok rubuhke, aku mbok diajar. Lajeng faqalu Bani Israel niku jawab. Kok zanaita bihadil mar'ah. Niki kelek kula ngamuk jenengan sebab yen bener-bener wis nglakoni zina karo wong wedok iki. Wa hadzal walad minka. Buktine napa? Niki anak niki anake panjenengan. Lajeng jureh ngomong. Faqala lahum jureh ngomong kali niku wae bani napa? Israel. Qaribuhu minni wa du'uni. Usali raqataini. Padha niku jureh ngomong, "Ya wis nek kaya ngono kowe marko gorene anake mau bar anake cepake lajeng jureh ngomong bakdo kowe lunga aku tak sholat disik. Niku luar biasa nih digebuki sing napa arek sholat disik ora nduk mikir lara banget tetep isih selemane senengi sholat kok dene kok pun
anak igorene pun jangan luarin. Kulo tak sholat orang rokaat disik. Pun sholat mulai gitu musulasan pun diambruk kini ku sholat meneng ibadah orang rokaat. Batu niku si Bani Israel niku wau ya malu tuh wau dulu. Lah nalika jures niku wau rampung sholatnya wis salam. Lajeng dekne niki anak ewau dicekel. Dicekel pundake utawa wetenge dipangkokke. Sing wetenge juret ditakoni, "Jureh muni kalih anak niku, man abuka ya gulamu?" Ah niki. "He, bapakmu ku sapa kok?" Le, ngoten. Lah luar biasa niki termasuk anak sing khaliqul adad. Anak cilik tapi pun saged napa? Ngomong. Disampeyan ku wonten sinten? Putrane, putrine apa putrane mah masyitah niku wau. "Ya gulamu." "Eh, man abuka ya gulam?" "He, Leh, bapak mungkin sama toh ngapa bahasanya kata. Lajeng si cah silin jawab, "Abi fulanu ra'i. Bapak kula niku niko tukang angon niko." Niku ngomong kula cah cilik niku wau, wah geger. Bani Israel gumun, siji gumun kok cah cilik iso ngomong, kedua tiwas wis apa jenenge diambruke napa niku? Musae digebuki jebule ora zina. Wah, Pak Tony langsung pun jelas, oh berarti ini memang pelakuannya si pelacur mau kayak goroh. Pak Tony langsung fakbilu Bani Israel do ngambungi jurah kabeh sek sebabin apa getun niku wau ngambungi terus do napa niku ngambungi anggotane do gawe alasan lapis kadung ngentel ya sembuh alasannya pira ngerti mungkin lindir tapi gak paham ya alasan kadung ngermuk kok untuk. Terus Bani Israel niku padha nyuwun rejureh pun sakniki kula bangunke mlih musulane. Kula bangunke ora ben-ben min zahabin. Malah kali Bani Israel musulane arek dibangun digawe saka emas. Jureh jawab, "Ibnuha min tinin kama kanat fa'al." Pun menusah digawe saking napa nika? Mas gawe mlih mawon. Musulane saking lembut kados ingkang sampun kula damel. Langsung eto di gawe kemelih musala. Wa'ada ila ibadati khatamata. Sehingga jurene pun ibadah meneh sampai dekne meninggal dunia. Lah dari sini intine pun ada satu pelajaran nggih. Pelajaran yang penting adalah kula njenengan niku napa niku aja nganti gawe serik utawa loro adine tiyang sepah kali khususipun kaum ibu aja sampe nggih ngeri to wau dungane ibune niku ampun disedani si anak kula sampe anak kula diweruhi pelacur wujud kan sebab napa dungane napa niku wong tuwa niku mandi banget khususe ibu lan jenengan niku nek misale kok ora sengaja pas ning omah utawa via telepon kok sajake napa niku rada nyinggung tiyang sepuh khususipun ibu tinggal-inggalo njaluk ngapura sebab napa ngendikane wong sepuh itu sama dengan doa ngati-ngati aja disalah-salahke aja dibodhok-bodhokke nek sapane insyaallah ora nek ana kebangeten misale bu niki nang WA apa tole WA niku ya dijelaske. Aja jenengan niku bubu desa banget iki kok aja ngono akeh melas. Sebab napa? Wong wedok niku perjuangane luar biasa khususnya wong wedok nggih. Walanang nggih tapi khususnya wong wedok. Coba bola-balik kita imut iki. Kaya ngapa rekosane dadi wong wedok? Mulai seko meteng coba kan. Nggih, sisi lain wong wedok luwih rusak daripada wong lanang. Wong wedok meteng itu mulai awal-awal huwek-huwek, mutah-mutah, lanang santai, rokokan karo ngopi. Iya kan? Wis. Saya suwi saya gedhi, saya gedhi wae tengi. Bola-balik pun kula terangke, mangkana wong niku nek meteng arek pacak iki kaya ngopo tetep ora iso diumpetke. Helm ini ku rasa diumpet kita. Lah kok mesti metuntung to sak ayu-ayune wong meteng niku wau tetep ketara to. To ya kurang luwes pancen. Mosok sopo ngaruh wong meteng rek.
saya gede, saya gede, saya gede. Lanang ini santai, wae. Tegasi santai yang boleh duit, tapi lah iso rokokan. Ya toh, paling-paling lah wedok, wek, wek. Kenapa, dek? Mutah-mutah. Sabar ya. Lah yang mentok ikut tak toh. Ah, yang kau ngono, ayo bener lah, masuk neraka nerak piye. Nonton, masuk ditinggal sang dia pun. Istukan gede, mengkung lahir ki. Lah gitu, lahir ki ini ku lanangin apa? Anaknya nunggu ini karena dungo toh. Dungo ini dungo, dungo pun. Wedok, wong wedok lahir ki. Ini ku nopo taruhannya. Nyawa lho, rapen-pen lho. Gitu, nek sang lahir normal, melas tau warna wedok ini ku. A-a-a-a nih kok, ngeten-ngeten nih kok, ayo, ayo, ayo. Coba sama bayangin kan, sama bebelan ini. Bebelan yang matunya ini, sak bayangin ini rasanya bingin. Ya tau, kayak bebelan ini mebu, anaknya ngintip, mebu meneh, ngintip, rasanya ini. Wah, pepetan raya enak-enak. Ya tau kan, semuanya lahir ke. Sungguh. Terus ngelahir ke mbok sesar mbok urane utarane napa nyawa wis tekan lahir ke senang seneng alhamdulillah sing wedok ya seneng senang apa jenenge ya ngemek-ngemek nyayang dan lain sebagainya sing wedok isih terkapar ya toh bang lahir ke delok nah wong wedok bang lahir ke sedina rong dina mlaku nek kaya layangan kita gedeg-gedeg kok tenan lho kang wis mbok beda semene sama mah itu pi itu bune kok dadi kementus melakoni semane aja koyo ngono menang loro tenan iki wis tekan wis lahir mengko wedok isih tetep meneh ngemiki to lanang santai nyawang tok nek nangis bopong nek dibopong nangis mbah ki ibune nek semeneng gorine nduk nangis mbah ki ibune meneh gak repot wong wedok niku kan wis nyusoni kanan kiri dure disusu ngisore bocor. Langgih lah, kalau saya gini ada pempes. Enak, coba ada pas pempes telat itu kan. Wis, terus sampai ke di luar biasa nih wong wedok nih kuau, sampai ke desa jenengan-jenengan nih kuau, isih di pondok ke. Ya kan? Isih di pondok ke, isih di sangoni. Ya toh, itu sementing milau. Langsung swargo nih ku tinggi sore, tak ini si, si ibu ini daun jenis pas. Ini penting ya. Jadi anda sebagai santri harus berubah total. So, berpasang ketemu ibu ini luweh tawadhu, luweh napa niku menghor, mati ini kudu. Ojo gawe loro, ojo nyalah-nyalah ke wong tuwa. Sebabnya napa ora wurung, so sampean ya bakal tuwa. Mesti gak gelem to nek sampean di bodoh-bodoh kalau anak ini ku, nah, ini ku penting mila. Dia memiliki wong sing duwe ilmu, karo wong sing ora duwe ilmu kuwi ora padha. Eh, semanurin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.